Cak Polo untuk Anda. Selamat menikmati. Sing delok waduh. Sama niki delok ludruk tanungguk manuk, Bu. Napa? Ngropyok tikus. Dalu iki ana tanggapane rupa ludrukan. Oleh tanggapan ati kula seneng lumayan kenek gawe bayar cicilan. Teng BRI kula kurang petang wulan. Wenake rek. Ngeten iki nek tukang kendange wareg. Yo cari sopir-sopir. Blek petung uang bojo ndablek cepitno lawang. Bismillah ngitung genah-genah. Aku nek eling cak pituture wong tuwa nglakonana jujur temen sabar lan mo aja duweni sifat angkara supaya iso dadi manungsa luweh cak urip ana nang desa ayo padha sing rukun karo kanca lan tangga. Aja duweni tumindak kang ala uga aja nganti nglarani atine wong liya. Ayo padha sing gati karo tangga kanan lan keri. Nek ana tangga kesusahan ayo padha di saling berbagi lan saling menghormati iku munu sarana gawe ayem tentreme ati. Contone rukun Pak nggih ruwat desa niki
lanang wadon enom lan tuwa kabeh padha bersinergi sayek saeko praya sayek saeko kati bareng-bareng dungakno leluhur desa mriki mula aku Pak gemelok ndedonga muga-muga warga tembong kabeh pinaringan mulya pinaringan sehat kuat jiwa uga raga pinaringan turah sandang pangan uga turah bondo kula seneng Pak tepang kali Pak Mas Hudi dasar wong ganteng senyumnya manis sekali kula katih munggah panggung kuping kula dibisiki nek mari ngedung engko lo sangumu tak tambahi muga-muga wonge gak lali niki pun mantuk napa dereng Pak Mas Hudi niki Nun dereng teng pundi Pak Mas Hudi mosok sik tas bisiki aku wis lali rek alhamdulillah luar biasa warga dusun Tembong injing wau kula ningali via YouTube acara ancak Masya Allah rawame lanang wedok enom tuwa gede cilik perawan Joko Rondo gabung dadi situk melok ngarah ancak atik nekakno Mama Lela pisan nggih Bu nggih wah nggih aku ngene gelani rek wong Tembong urunan piroan kok iso nekakno Mama Lela barang kula ngoten sing luwih hebat malih sing digawa ancake mboten cuma sego mboten cuma jajan ana sing gawa sayur janganan buah masyaallah polo pendem polo gumantung polo temempek polo cementel kabeh digawa sing luwih nggarai kula trenyuh maneh sing teng ndukur panggung niki ndonga durung mari dadak kabeh royokan ya apa rek wong Tembong lak ya dinteni amine dhisik ngono lho gopoh oleh nggawa janganan mangiku ana wong gawe daster kuning merasaku oleh sak kresek abang mosok iko mang wong rek oh duduk iku kudunge sing kuning muga-muga sedekah sampean ketrima ditampa dening Gusti Allah Allahumma sing penting pokok kudu rukun selama jenengan rukun kompak insyaallah bangun dusun Tembong niki gampang sing enom hormat karo sing tuwa saged ngregani sing enom akhirnya bersinergi syaratnya rukun ojo kemalan rasan-rasan nggih napa Bu? Bu ojo rasan-rasan nggih sing rasan-rasan niku biasa wong lanang ta wong wedok banci masih lanang masih wedok nek iso aja atik rasan-rasan engko gek tanggane tuku kalung atine mekungkung tanggane tuku gelang atine melang-melang sik gurung tanggane tuku kulkas atine melok panas sampun Bu nggih nek ana tangga seneng nggih diamini muga-muga ketularan ngoten nggih ketularan seneng tapi nek kula tingali tiyang ngriki alhamdulillah masjidnya gede TPK-ne akeh ibu-ibu sik wis bengi sik kudungan ae muslimat jelasnya solekah mboten mungkin nek rasan-rasan paling ya digawe status nggo WA ngono wae sing guyu nika kaya aneh kula aku dingenekno jare mboten nggih Bu nggih sing penting rukun bareng-bareng bangun desa mergo napa nek wargane rukun desane maju pados sandang pangan pados tamba penguripan napa mawon insyaallah gampang nek mboten akor kali tangga susah kate duwe gawe nyoyo rewang ya gak gelem ngomong kate nyilih latar ya kangelan tapi nek rukun enak paribasan kate nyambel trasek kurang uyah kurang ado-ado tuku nang toko iso nempil sak jimpit ngoten nggih Bu nggih
Muga-muga sakmarine sedekah kabeh wong tembong pinaringan seger waras Allahumma. Sing joko sing bujang muga-muga pinaringan penggawean Allahumma. Sing wis nyambut gawe tak dongakno bayarane mundak pangkate mundak. Sing utange akeh muga-muga ndang lunas Allahumma. Tuh banter ya. Kok nek wis lunas utang maneh. Napa? Iya wis sembarang. Dungane muga-muga diijabah Gusti Allah tahun ngarep mboten usah nanggap napa-napa. Nanggap ludruke wong pelintahan dhewe pelita budaya. Murah ludruk niki Bu, 5,5 juta. Pun oleh sak menten ambane niki. Sampeyan ning Mas Andi 5,5 juta DP-ne. Mungkin nggih pelunasane nek mboten sanggup saged dicicil kok wong sakniki bangsane cicil-cicilan nggih sampean deleh BPKB. Ngomong ijen kayak wong gendeng. Ayo melaku-melaku. Kesenian Jawa tinggalane nenek moyang kita diuri-uri lan diupakara wiwit biyen mula kesenian ludruk paling nyata mulane ayo tansah dijaga aja sampe diakoni bangsa liya. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Iki ana cak crita tutur tinular jaman Majapahit sing wis ginelar Kamandanu sing dadi pendekar kepara sekti wis kondang kawentar. Lembu sura duwe aji tapak wisa Dewi Sumbi duwe aji tameng waja. Kamandanu duwe pedang naga puspa paringane eyang empuran ubaya. Aku dhewe Pak ya duwe pusaka pusakaku cilik gak patek dawa nang ngendi-ngendi yu mesti tak gawa kanggo jagani nek ketemu ula pusakaku cak rupane kaya penthung saben bengi tak kemuli sarung tak taprakno lulong dadak gak mempan tak kothokno gendhaanku lah kok meteng 3 wulan. Cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah kok gandok sing jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik, kula biji 80. Ganti sing pinggir ngriki, sing tengen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula biji 90. Ganti sing kiwa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rodok meksa 75 ae. Ya apa wong tembong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kon niku lho la apa? Kok waalaikumsalam. Pedhuk padha kanca rek sunai salam. Nek kepethuk kaya aku kaya kepethuk wong tembong ngene mang. Lah ya assalamualaikum dhisik kon metu-metu waalaikumsalam iki lho. Lho, ya apa kon iki gak hukum-hukum kon niku? Oh, salam ate hukum-hukum. Ketara kon dagelan gak rojiun. Oh, rojiun niku. Santri kok rojiun. Lah iya, Yo salam war dindio kepethuk kanca iku assalamualaikum salaman. Lah ya ngono. iya, tapi kon nek roh hukum ya gak ngira maido aku. Lah kok iso kon kliru kok iso? Kliru ambek wek sapa? Gak cocok. Gak cocok ya dibalekno lho, ngono iku angel. Maksudnya ku ngene lho, gak lumrahe wong kepethuk langsung waalaikumsalam. Assalamualaikum dhisik. Sik, kon tak takoni lek kon metenteng. Wong uluk salam iku hukume apa? Sunah. Sing jawab hukume Wajib. Wajib ambek sunah sing didhisikno. Wajib. Lah yo, kliru ta aku. Celuk. Gak ngono tapi hukume masih wajib, tetep awakmu ku assalamualaikum dhisik. Oh, jadi aku assalamualaikum dhisik. Terus aku waalaikumsalam. Ngata sing ngono ae lho gak dadilan terima. Kon niku jare mudin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kon assalamualaikum, aku sing waalaikumsalam. Lah nek kon jawab kabeh, aku jawab apa? Lho, jare assalamualaikum dhisik terus waalaikumsalam. Sing waalaikumsalam kene. Angkon pek kabeh iki lho. Wong uluk salam iku ganjarane pira sih? 10 kesaenan. Lah lek wong jawab balesane 30 kesaenan. kon gak seneng lek aku lek 40. Oh jadi kon iku dagelan serakah. Kabeh-kabeh mbok ijeni MC, mbok ijeni teknis, mbok ijeni salam kate mbok dek dhewe ngono ta. Lho ya apa wong jenenge wong tembong iki erune ya nang panjenengan ingsun. Panjenengan ingsun padane ratu wae. Lho, Ngomongane kok panjenengan ingsun ya awakku ngono ae Kon lho. karo aku ndek kene didelok gendakanku. Sapa? Yutisna iku, Sapa? Tisna. Yutisna. Ya, Iku gendakmu ta. sing doli rawon mang lho. Masalah. Lek arek-arek dikek sak piringan, aku rong piring dhewe. Kebacut Yutisna. Apa? Roh aku. Lho, tak polo. Nggih aku ngono. Woleh ngimbuhi sego. Sak magic jar lho dikekno aku kabeh. Gak Saking lomane Yutisna. Kon iku wong tak bebek. Lho alah, oleh ngekeki iwak. Heeh. Dikekno sak tambak-tambake. Kon iku gendeng akatene. Mari ngono sing kora-kora lah wakas ah. Iya. Wah, piring dicupuki ret. Red. Wakas sing kora-kora. Terus? Aku mang mari dipekno Yutisna Iya. mang. Kae tak sak sendok, tak pangan sak sendok, dadak disaut, kate kula korai jare ngono. Lho, saking akase lek ngono. Bacut oleh akas kenemenen. Tapi kon lek butuh apa-apa nang Yutisna ngomong aku. Lah kok iso lho? Jeragan pandan. Kok dhisik ta lah? Jeragan Kon pandan. butuh apa-apa jeragan pandan. Iya. Kloso, Pandan. kembang boreh, Pandan. gawe jajan. Pandan. Iya Sampai ya. sego iku lho. Heeh. Berasnya kayak pandan. Lho, Cek wangi. saking kreatife Dadi Yutisna. Yutisna budidaya pandan. Heeh. Aku maklare. Wong ngono ae kok ngaku gendakane kon maklari ngono kok. Lho tapi lak berfungsi. Ndongakno nang warga tembong. Ya iya. Dina iki meriah acarae ket Temenan esuk. ket esuk koyo ngono kok. Mbok yo ndongakno sing apik. Ndongakno sing apik. Baik. Mangesuk waduh wis dikirap. Heeh. Ancak. Ancak. Menurut kok diarani ancak. Diarani ancak iku mergo iku budaya tanah Jawa sing asale kerukunan. Alah, kedawan. Ancak iku kan gawe teko pring. Ya. Teko gedebok kiwa tengene. Alah, Iku cagake Pak pucuke papat mula jenenge ancak. wis diawur ae. Lah kon iso nyalano berarti? Iso benerno. Lah apa kok diarani ancak? Mergo gedhe. Lah nek cilik, Anci. ojo ditambahi lho ngarepe lho. Kok ancak? Yo gak yo sancak iku ada. Iya ancak. Ndongakno. Dongamu wis jangkep, Iya. tapi ana sing kurang. Lah kok iso kurang? Sing nyambut gawe didongakno. Bayarane mundak, pangkate mundak, Sing tani didongakno. panene berlimpah, Sing pegawe didongakno. golongane mundak. Ana sing kurang.
Lah apa? Sing sekolah. Oh, sing sekolah yo tak dongakno pinter sekolahe. Ah, wis. Bijine apik, Alah, masa depane cerah. apa? Kan iku ya apa sih aku ndonga kok mbok entah ya. Ngene lho, wong donga iku ya bener kaitane mau. Wong tembong tak dongakno kabeh barokah. Iya, amin. Tak dongakno kabeh panjang umur. Amin. Anak-anak sing sekolah lek gede tak dongakno sugih kabeh. Loh. Pinter. Ya pinter lek gak sugih gawe apa? Wong iso bangun rapat, pinter nglumpuk, pinter-pinteran ngomong. Gak ono sing sugih, ya gak ono sing urun. Ya apa sekolah aku sing digoleki pinter, gak ono critane sekolah sing digoleki sugih ku. Walah. Masih anakku ya tak sekolahno. Ya Loh, gak- lah iku tujuane anakmu sekolah apa cek gak pinter? ya cek padha mbek kancane saking. Udah kegendeng lah. Sekolah lah cek padha mbek kancane. Lho esuk cek ono kegiatan wae adus-adus, wae budal sekolah ya sekolah, kancane muli ya muli. Ngono ae lho. Pokoke sing penting besok gedene sugih. Ya gak anane iso sugih ku mergo teko pinter. Alah, apa oleh pinter? Lho nek pinter iso dadi dokter. Ah! Gak kabeh dokter pinter. Ya apa sih arek iki? Nek pinter Gini loh, gini. Nah, nek pinter sekolah, kuliah pinter, nek wis pinter lulus dadi dokter. Alah, ya gak kabeh dokter pinter. Sing kon tak takoni nek dokter pinter. Pinter ndi dokter umum ambek dokter hewan? Ya pinter dokter umum. Ayo gak iso. Lha wong dokter umum ku segala penyakit bisa diatasi kok. Ah, tapi kan gak langsung. Loh, ya gak iso pinter dokter umum, Wor. Dokter umum iku lho, lek pasien teko ditakoni sakit nopo, alah gak pinter. Dokter hewan, sapi, periksa nang hewan, leren ditakoni kewani sapine sakit nopo. Suwen. Dokter hewan kuwi pinter ya. Ya bojoku lho, tak jak nang dokter ya leren ditakoni sakit nopo. Dokter lek pinteran mestine wis seru lorone digorone langsung ditambani. Lho ya apa sih kon iki? Ya gak ono critane jenenge dokter iku ya takon sih ngono lho. Diagnosa. Bojoku tak jak nang dokter ya ngono ditakoni dhisik kesuwen. Lho. Bojoku oleh 3 dina iki kan panas ya wae. Panas Tak jak ae. nang dokter. Terus nang dokter. Antri dokter BPJS terus mari ngono dicatet. Terus diceluk ketemu ambek dokter. Ketemu ambek doktere. Iya. Lah bareng ketemu ambek dokter iki mang lara apa? Lho doktere gak lara. Sing lara bojoku. Lah iya Wor. Jare dokter iku lho lara apa? Doktere gak lara lho, sing lara iki bojoku. Lah iya bojomu lara. Iya. Nang rumah sakit. Iya. Daftar antri. Terus diceluk. Lah jare doktere lara apa? Doktere gak lara, sing lara bojoku. Kok gak ngrungokno wong ngomong sih? Maksudku ngene lho. Bojomu kan dijak dokter mlebu. Iya. Terus dokter iku lho cerita apa ngono lho. Mbok cerita mbok gak, Mang. Lho ya apa sih kan iki wong kan sing periksa lho. Bojomu iki lho kan nang dokter to. Iya. Lah terus dokter iki lho cerita apa? Oh, cerita si kancil nyolong timun. Iku dokter tak guru PAUD. Kok tak buacok lho, Wor. Maksudnya konsultasi ki lho. Iya, konsultasi. Konsul ngagek-ngagek diare iki keduwene karo. Jarku tiba iku. Konsultasi. Konsultasi. Diperiksa. Heeh. Terus bojoku kan dikongkon turu ambek doktere. Loh. Oleh. Ya oleh wong cek waras. Bojomu dikongkon turu ambek doktere. Iya. Kon olehi. Ya oleh. Ya gendeng kon. Loh. Goblok iki. Iki. Kan ajine kon dadi wong lanang. Kok iso iku? Kon dinti bojo iku diramut, dijogo aja sampe digudho wong. Lah kon tambah kon turu karo dokter iku lho. Lho. Ora digudho. Lah iku mang. Dikongkon turu ambek doktere. Lah iya mbok olehi bojomu turu ambek doktere. Ya oleh. Lu goblok kon, nek aku tak bacok doktere. Wong bojone wong arep dituruni. Lho. Ora dituruni. Lah iku mang. Diperiksa ngono lho. Maksudnya diperiksa iku ya apa ya ngomong ambek wong bodho iki ya. Kon niku gak pandai iku apa? Pandai. Ya padha. Apa amene gawe panjali wae. Iya. Iki Wis apal iki. wayahe regenerasi panjake. Bojomu diperiksa. Bojoku diperiksa. Iya. Dikongkon tur. Ayo.
dikongkon turu nang nggone pemeriksaan ngono aja turu karo doktere. Diperiksa. Heeh. Mari ngono jarene doktere iku Iya. bojoku iku dikongkon minum banyak. Dikongkon minum banyak. Mbok olehi. Yo tak tukno kaitane banyak lah kok lambene bojoku disosor. Kon niku jane gak pandai ngono kok ngilokne aku. Sing dimaksud minum banyak iku gak banyak sing gulune dawa. Ya apa? Ngombe sing akeh. Enggak, banyake mek situ. Banyake iku mek situ. Tak tukno nang bojoku ngene, gulune tak cekel-cek tak tukno bojoku. Lah kok lambene bojoku disosor. Arek iki ngene lho, Wor. Kan dikongkon minum banyak. Ya. Iku cek gak dehidrasi. Ngombe banyu sing akeh. Lah apa mbok sosorno banyak iku? Akeh kuku banyak ngak ngene lho. Duduki ngono ah. Duduk. Gak pandai. Mbok iya mbok duduk, Mang. Banyak iku minum sing akeh. Oh, dikongkon minum sing akeh. Iya. Oh, tiwas tak tukno lambene banyak ngene. Gak opname. Apa nama iku? Lho, opname iku nginep nang rumah sakit kan nek rumah sakit kan Kon iku gendeng ah. Hah? Oh, duduk dulur duduk apa kate nginep iku? Ya mulai. Wong omaku ambek bojoku nang dokter iku mang cidok lah kok ate nginep iku. Wongku nek loro nemen nek atik sampe di infus ngono kudu opname nginep nang rumah sakit. Ora. Oh, berarti rawat jalan. Kon iki kate gendeng, kaya ditobruk motor bojoku. Rawat jalan niku. Oh, Ya wangeli. dirawat di dokter iku mang. Jare gak nginep. Enggak. Berarti rawat jalan. Mulai. Lah apa kok rawat jalan niku? Pak Mas Yudi, mboten nonton Lenggis elek-elek ngoten apa? Gawe gedro jithik arek niki lho. Kon iku lha apa sih kok muring-muring? Mas Yudi iki rawat jalan iki berobat, terus mulai iki lho rawat jalan. Oh diganti ya? Lho diganti bebekmu kuno ah. Dadi dikai obat. Iya. Dikongkon mulai. Oh iya, iku jenenge Iya, rawat oleh- jalan. Oleh obat. Iya. Oleh sing dawa-dawa iku apa? Samsul. Ugu. Mbok Samsul mbok gak ngono aja. Kapsul. Oh diganti ya? Iya diganti Samsul. Kapsul. Kapsul. Iya, kapsul. Oleh nenem. 6. Iya jare mbok nenem. Oh bojomu oleh Samsul nenem ngene. 6. 6. Enam. Oleh 6. Terus aku takon, Iya. "Kare apa jarene arek iku?" Iya. Ya arek iku ya muni ngono ya. Iya. Hancur itu arek iki Iya. jane. Botakan sakit lho. Oleh Kapsul obat 6. Terus aku takon, Ya. jari arek iku ngombene ya napa Pak Dokter? Iya. Heeh, dijawab dokter. Dijawab doktere, pil iki Heeh. sing esuk loro, Heeh. sing loro diombe awan, Heeh. sing soro lore. Sing keliru Kon apane sih? ngomong kudu mbreset ae. Dikeki kapsul 6. Jare doktere sing esuk, Sing esuk loro, sing awan, sing awan loro, terus sing soro lore. sing loro sore. Sing soro lore, Sing loro sore. sing lore soro. Ya. Sing loro sore. Sing sore loro. Ya, iya Iya, iku iya, mang wis bener. Tetep Iya. iso buah. Iya. Mas yo direseki bekas-bekas iki. Waras berarti. Tapi jane bojomu lara apa sih jane? Ero ah. Hah. Lara udun. Lah dalah wong ya udun ae kok gare rempek wong sak tembong. Apa oh? Lho udune lah ya biasa ngono ae lara sepele lara ku sing sangar stroke, hipertensi. Ola apa lara kok adik nemen-nemen lara kok golek sangar. Berarti Wong gak lara- dikeki obat tok. Lara gawe syarat enteng-enteng ae. Lara gak syarat. Berarti gak dikeki obat tok. Gawe salep. Oh iya, udun nek dikeki Salep. salep. Jarene doktere ngene. Heeh. Niki di oles-olesaken. Heeh. Matun ngoten ki nek ajenge turu niku dipecotot matane. Ngono. Oh, Mari mari diolesi salep. olesno, baru tak pecotot matane bojoku njewerit arene. Oh alah, matane bojomu mbok pecedet. Iya. Lakare tobrokno montor e pisan yo tol pandaan ngono. Lah lha apa? Kok bojo loro dipecedet matane iki lho. Lah kate dipecotot apa dong dokter muni ngono. Ngene lho Wor, ya Allah rek, kon kok gak pandai Arek belas. sak munyer gare wong beli surat. Babano, pokoknya bingungi kok.
Kan dikai salep. Salep. Bojomu lara udun. Lara udun. Nek kate turu. Kate turu. Diolesi salep. Diolesi salep. Sing dipecetet matane udun. Lah apa matane bojomu kon seneng nek bawa nuntun. Lho, udun iku nek matane ah. Ya ono. Ada. Takono bebek kalau udun lah ana matane nggih. Oh, mantu. Iya mantu soalnya tau udunen. Lah iya ana matane lah apa kon pecetet matane bojomu iku. Udun lek ana matane. Lah kok aku winginane nang pasar Pandaan. Heeh. Tuku kacamata udun kok gak ono ayo. Terus udun kacamataan kate maca buku ah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Apa maneh? Apa maneh? Prasaku mang sing aga-aga rupa Anoman mang lak wis diobong ya. Iki ingon-ingon. Ya iki ingon-ingone tahajab iki. Kok lho? Didelok rengga metu nang ngono tok. Iya. Kon kok dilaporno dewane dicorek teko kakak kon lho. Mangan sego kok kasare. Mangan bubur kok cek aluse. Enake mangan apa, Wor? Mangan perongkalan niku. Ya apa rek? Kok mangan kok ya mangan sego lho kok. Mangane kok bengok. Kok sawangan iso wedhis ngene arek rek. Ngombe es kok cek adume. Ngombe teh kok cek panase. Nah ngombe apa, Mas? Ngombe apa? Banyu aki. Lah ngono sih karepmu. Aku nek kena renggai patah deh. Jiat. Wis ta lah tenang pokoke terep minggu ngarep iki ganti panjak pokoke. Turu kasur kok cek embuke lho, Mas. Turu ben kok cek atase. Enake turu nganti lho, Wor. Turu nang aspalan ngono lho. Enak nggo tol Pandaan dik motore gede-gede. Digelindes ndasmu. Kono olehmu guyon sik enake nggo embung gak ngrasakno aku. Lah apa? Gak melok dhewe awak. Apa timbang ngrasakno konmu gak titik po enak api-api. Api-api nek selera, nek sing gak selera. Oh, ngrasakno Kancaku selera ya beda-beda. Apa? Kan iku sambat apa? Wong kancaku selera ya gak ngono iki. Ya apa? Takono pajak kendang sih. Kok iso lho? Aku wong jaba aku. Nah iya. Wong jaba apane? Kon enak guyon bojomu nom-nom. Wong ditanggap wong kene sing bahagia metu-metu kok. Gak ngerasa gak iso bahagia nek aku. Lho, wong oleh rezeki teko wong tembong kenal wong tembong duwe dulur kene Oh, lha aku biyen niku ya apa? Kok kenal wong tembong sadurunge ngono paling uripku ya enak. Lah kok iso lho? Kelar Andi, kenar Renggang ngono ya uripku makmur. Aja tambah dikenalno sing gak kena-kena. Wujud tuwek, cerewet. Lah ya apa? Ngrasakno Bojone Mas. dhewe ya. Iya ya makane sambate atiku kuwi rungokno ngono lho. Lah apa kon mesti nang aku iku? Umure-umure nang bojone Kon kok gue cicilin mbok aku. kancane ngrasakno bojo nggo mbak mbok mentolo tak urupno rasokan ae. Lho bojo durupno rasokan jare. Wong iku wis pilih-pilihanmu dhewe. Kon biar gentenono idolane separo-separo. Iya. Gak ngonone gel. Kon rabi wis puluhan tahun. Iya rabi wis puluhan tahun. Lah kok kasep lemu sambat? Yo tak kasep-kasepno ancene mosore masih anu tuwek lho sate tiktokan barang dik melet atik jentit kok gak eling wong wedake lho wis gak wawuh. Maksud wedak gak wawu ambek apa? Karo raine ku lho wis gak wawuh. Lho kok Ngono ku ya tiktokan esuk tiktokan sore tiktokan masalah makane sing ngomong ono paribasan ya cocok anjene. Ya apa kok. paribasane? Sing arek kene-kene nom-noman saiki ku lho Heeh. budal mancing numpake gethek. Iya. Raine gloweng sikile mlethek ya temenan anjene. Bojomu Heh? wis meletek kabeh. Bojone tanggoku nek bojoku wis nemen remoke kok. Lah. Padahal lek HP TikTok lek digunakno serono bener apik. Aku wis semayan ambek wong. Aku njaluk solasi ambek awakmu. Isolasi gak duwe lakban akeh gelem. Gawe nyolasi pirungmu kuno ah. Iku lho. Pondasi ku lho sing urun rembug ki lho. Oh, jalan keluar. Solusi. Lah iya, kaya lambemu ku lho. Iya solusi. Atase perkara ngono ae. Aku duwe kenalan Siti, ya apa carane aku iso karo Siti. Lho sing arek iki enom. wah kon iki ngawur kon iki wong bojomu sik ana kon wis golek gendak. Lah iya, makane aku kayak ana solusi sing Lek kau tepat. niat to gelem sepurane iki ya. Lek gelem rabi wayu ngomong nang bojo apik-apikan. Kok disi ku tak baca lho enggak. Arek Ya ngomong sing enak, rek pancen ngene lho, Gel. apa? Jenenge wong nikahan niku Lah iya. nganggo hukum agama, nganggo Yo. hukum negara.
nek ana gak senenge ya dimarekno diresiki. Aja model ngene. Aku nek megati kowe man rek. Lah kok iso eman iki? Sembarange duwe. Nek dikrikiti masih ngono tuwek-tuwek tak telatenane. Si ono Si ana sing dipamer. sing dipamer. Dadi kon kepingin ngarepno Siti ya apa carane jangkelno bojo. Ngene lho. Aku lek perkara ilmu ngono iku wis gelek ero teko arek-arek ngene iki. Lah iya, solusine sing tepat iki apa? Ya iku mang. Apa? Ya iku Apa? takono iku lho. Aja diomong nang renggang kok ditiru. Ditiru. Kan wis berumah tangga 2 kali pegatan ya. Karek sing situ iki do anak Iya loro. lah iya. Bisi ono. Anjene dilos ngono ta. Babano. Kon Salah. ngene keliru kon budal mang biasa kon nyogok apel kok gak nyogok. Salahe gak WA. Kon gak nukokno ya diresek kon. Lho, Bukan mbake wis masalah gak gak arep. nyogok, Cak. Apa? Teko mburi nang ngarep iki gak ono dalane. Ya engko Gak iso nguncali. engko apele tak sedot titik jongor ya. Ngono. Kon kepingin kekarepamu Iya, keturutan. solusine, Iya. Ya. Apa? Lho alah, kon iki yo ngono Kon karo. Karo. Iki cara lawas. Iki cara lawas. Iya. Apa? Mbok. Tak bacok lho kon lho. Kopeng larakan tok ngono iku lho. Kon mulya. Ya. Engko cek dhewe cek jelas. Temenan. Iya. Saiki kon mulya. Tapi tolong lho ya. Iya. Temenan lho ya. Iya ya. Siti rek Siti. Sing penting lah tenonge dilumana. Nah, Ojo kuwatir. Nah, nek ana berhasile, Iya ya, Temen ojo ya. kuwatir. apel ijo. apel ijo lah kono. Oh, Kano apel ijo wah kon gak pengalaman. Kalau ku wong jopo. Oh, nek takon tuku dupa didukone dupa temen lho. Oh ya Weh, apa? Dagelan Sherlock. Nang mulya. Ya temen lho. Iya ya. Aku liwat kene liwat kono. Sakarepmu. Dalane lho buntu. Perkara awakmu ngomong bab seminggu, bab 40 dina apa jare awakmu. Iya. Ngono iku mang. Iya ya. Iki Kembang sentul ya. kembang sentul kon ngulon aku ngetan. Kan ono tule, kan ono ule. Ya kok ditul ke mburi sih. Ayo diawat-awati. Saiki wis jam 1:30. Iya, lakoni dawa. Ayo ditutno lakune Bogel, iya. Ayo. Engko nek rame, ya alhamdulillah Iya. dene berhasil oleh koyo. Lek gak rame ayo ambek ditakapno. Ngawur ae durung. Ayo nang omahe Bogel. Ayo. Kandhane mamula aku wis sambat ket ngarep. Omah komplang ya kok nek ayu nang ayu wong. Ngono ku ya ana sing kober ngliter kaya rengga barang ngono ku lho. Matane gak melek nek bojoku ya tuwek elek. Kok sik dhewe ae. Apa maneh ren ditambah nemen. Iku sangane ngono ya dilungkas ketularan kok ya wanku. Uri-uri jare sing kula iki. Uri-uri ngono iku masalah. Kebacut. Wong timbang nganggur iya, timbangane nganggur ya ngono ancene teko usup-usup nang ngene. Ana nggo mburi ku mang ya sakinah mama dadam mari ku mang ya. Wis mulai wisan uri-uri. Kebacut ngene iki bekakas wis tuwek gak rodane tuweke. Kok bawa cik ngene gak mentolo gadekno. Mulai gak ketok wonge. Ya kok ngundang pokro ngono sih gak apa-apa. Enggak ade. Praene gak kaya wong nyocot ae tekepekno mate kon ku. Aja kasar-kasar po. Oh, ayune rek masalah. Tangga iku yo. Apa? Nek wong wedok kan omah yo apa ngrasani. Ngono saim ya. Oh, ala jok ngono jok. Saim kakekmu ngono ah. Muhammad Asubogel. Apa? Paton iku motor iku kok tambah ombo sih. Pati kok tambah ombo. Ombo ya wis. Ngono ya kok ngrokoti ae kok.
gak ada mudom ya. Enak lek mripate apa gak ada mudom. Saka kene iki kudu. Aku tak pamit ya. Tapi nanti Nyawang riko wis kudu aras-aras. lah lewat arah itu aja ono ndek omah iki gak ono. Mangkano aku kate topo. Topo ndek ndi? Topo ndek ndi? Nang Prigen. Engko terus sampeyan nang Trawas kono lah ono lho. Ya, aku tak topo rono ya. Oleh taka. Nek gak mau bodho dari ini. Nggo bodho. Aku tanggale nggo kono ya. Oleh. Aku tak topo rono. Apa? Gak usah. Lek wong topo gak usah nang ndi. Gak usah mrono, gak usah rono, gak usah rono. Topo ku di omah. Masih di omah lek iki koyo mau diterima karo sing gawe urip. Alah diterima apaan yo awakmu sing nrimo iku. Masih ngono wedaan yo wedaan wong yo gak wawuh ae lho wedaanmu iku lho. Tak jejeg pisan kon go. Karo tuweke adakno. Irung niku kok paling mekat koyo iku ki gangsir lho iki. Angkitmu jangkrik ah. Tak pancal pisan nakan. Lho, Iya ya, tak topo ya. irung koyo irunge motor. Tukulmu kono. Ya, aku tak topo ya. Lho, Go. Masalah. Yang duwe iki. Lho, Go. Aku ngene lho rek, ngene ta. Lungguh sayang. Eling-eling awak dhewe rumah tangga iki yamono yamene gak duwe anak. Aku duwe anak den ndi wong padha lanange. mangkane kok buntu. Iki uri-uri. Uri-uri. Ya apa le anak ga wong padha-padha pentunge gedhe kene malahan pentunge. Apa? Ya, aku tak apa ya. Ringisan raine koyo ciliane codot. Anggete aku ki turunan lowo be. Wah ya, munanya kok cilik aku ketok apa lak ngono. Wong urip iku Ya. aja saling nyalano sih. Gak nyalano. Pokok sing penting ayo sing rukun. Rukun. Mangan ya wong loro, gak mangan ya wong loro. Ya bongko. Ya wis aja mangan ae ndang wis. Barek iso arep-arep matine wong andane. Oh, tak Tak bogel. apa sayang? Iko tak wasno masih kebiyen mulai saiki yo pancet. Pancet. Teko doan yo ganteng. Ganteng. Kijaan yo ganteng. Pancen pokoke wong ganteng lho aku. Yo, cuma mek delok ora karo moto. Karo apa, Dik? Ambil sisi sedotan ini. Iya. Wah, ewone ki pepekan isor gak kena pek ndukur gak kena enake digejer wae gawe. Ya. Topo di omah ae gak usah tak. Topo ning omah. Iso ta topo Wong ning omah. topo di omah di ndi ku padha ae. Oh. Nek diterima karo sing kuwasa yo tetep diterima. Ngono. Yo, Ya gak apa-apa sih pokoke iso carane. Ya iso carane. Apa? Ngene kene. Ya. Diam. Ya. Dir kadir. Kayak tambir. Mlakune wis ngene lho kok berbudal ae. Kok kulak-kulak bensin ngono kok malah ya enak. Kok becik duwe bojo pisan kok digantungno sing ngene mbok sing kok mangrotok bening tetek. Lho war kelawur ambek Andi kok becik oleh menyiksa. Ya. Aduh. Kok iso ya pakno iki. Topo di omah padha ae. Ya. Aja ngomong meneng. Ya. Asik. Ah, Ora apa sih? ngono ya. Iki mang sewe kok gaya apa rek? Apa? Ambune. Apano? Ngono ya diumbah dhisik. Wong tak gawe kemul ambek arek. Masakane kok katut sak kulit-kulite kok gawe kemul. Meneng wae. Ya. Wong tope ora ndek ndi ora ndek ndi ora ndek gunung, ora ndek dhuwur alas. Aja nyocot ae. Penting kok wong tope diterima karo sing gawe urip. Ya wis. Meneng lho ya. Ya. Aja ngomong. Ora wong tope ngomong ae. Gak oleh. Nami gak tau. Aja nyocot ae. Aduh. Oh, nami gak tau. Ngene iki lho topo model apa? Aku gale topo kok. Arek-arek men yo. Baik, lagu-lagu nang gede-gede lho. Renu. Udah. Apa nang ali? Aku tak topo fokus. Aku tak topo, tak fokus aja kok. Nang ali apa lho yang ya. Rek arek. Ker, Apa apa niku? Awakmu ta, Pak? Ya apa rek? Dinteni Siti yo. Heh? Dinteni Siti ge pertelon ngono lho. Kok niku Aja- cari dikongkon apa nang Gunung Aja Kidul. banter-banter. Bojomu ono ah? Eh?
Kon iku jare di. Aku mang topo kowe tekan. Lah apa kon topo ndek omah iku? Lah jare awakmu ngono. Kon iku lak diwara apa? Gak oleh bojoku. Dikon topo nang Gunung Kidul kok. Gak oleh karo bojoku. Bojoku. Ngono kon ya manut ae. Gak manut kono sing duwe adano. Ojo liwat kono. Endi? Liwat kene. Kon diteni Siti. Temenan ta? Lho, ya apa? Areke sampe Aja ngomong-ngomong. WA balak-balik. Perkara kene apa jare aku? Ya wis salah. Ya apa? Kok supaya nambah arek ini. Papa bogel. Papaku, lho, papaku kok malih modot. Biyen iku ora ngene, wingi ya gak ngene. Saiki kok malih dawa saiki. Mendak kene ini lek digaduh ya apa ya. Ditengeni panjang. Yo dikang riko. Niku atase topo lek sedilo ae wis modot sampe dawane. Ya apa Kang riko lek ngene lah ya blae. Satu permintaan. Iso apa ora riko gawe mungserte. Lah. Apa dia panjai kakimu aja. Yo, gak apa-apa Kang. Riko masih iso modot. Pokoknya penting riko seger waras. Walah yo. Walah. Timbangane riko topo ae Kang wis aja topo Kang. Gak mangan riko tambah awak, riko tambah dawa engko. Aku lek dawa-dawa nemen aku wegah. Golek rada ndek ngono lho Kang sing gedhe. Cotot. Amblotot. Ya. Iki kok meneng ae kang urip pas mati. Luka. Loh. Takon sapa? Aku kelawur kancane bogel yuk. Masalah. Kon kok iso kancane bogel kon kelawur. Ulama kon ono ndek kene. Wong mangko iku sing topo bojoku. Iya, peno tak kandhani. Ola apa? Aja dadi ati peno aja muring-muring. Gak ora muring-muring. Peno diapusi ambek bogel. Lah kok iso? Bogel metuki Siti. Di Chandra ngono lho. Temen ta? Iya. Gak roi kon. Peno kepingin ro asline bogel lah. Pamit ya apa sih nang peno? Pamit lapo kok jaluk topo. Kate topo gak kepingin oleh anugrahane sing kuwasa. Alah. Ngene lho. Ngene, peno lek kepingin ro asline wateke bogel. Terus Lungguh kene. iya. Tak tutupi. Engko lak peno ro dhewe bogel. Ngono arek. Tak cepaki. Iya. Anu. Cepake gorene ya nang. Cepaki tak gorene cepaki. Iya. Kok rene cepakane. Tak remot iso mlayu dhewe. Iki ceklen ngene. Lah. Ngene ya. Oh iya. Rungokno ae omongi bogel. Rungokno ae. Engko lak nemu riko. Kon ngale ta? Yo, aku tak suwitan. Iya, sikitono. Lawar. Lawar. Walah Siti Ponel bayo polae won. Awe temen. Temen wah timbangane munaya gak ono apa-apane. Siti walah mendesak. Temenan won. Ngomong iki. Wis aja kuwatir ning urusan ngono-ngono njaluk sepeda motor ah. Sembarang wis satu kono ning ambek awakmu wis aja kuwatir. Siti gori. Bayo enak temen won. Sing guri apane? Guri apane? Lawar. Apane guri? Lawar. Waduh. Sing guri apane? Aduh, loro temen iki aduh. Sing guri apane? Siti. Siti. Siti sapa? Siti guri. Lawar. Lawar diampun pola. Pola nanti arek iki mangasu-asu. Ngono dikae wong lanang. Gai. Lek sik tresno karo wong wedok. Iya. Aku tresno karo Riko masih Riko tuwe aku tresno. Aku seneng masih Riko wis gaplok kerok kate bongko. Siti sapa penak sapa?
Klawor diangkrik remuk por. Nanti klawor ki mang ngene ki andine aku tersiksa ngene bahagia ketuae. Apa? Aku sembarang. Apa? Njaluk. Njaluk di remakno karo wong wedok iya he. Enggak. Wong sing Klawor Matabar. Hei. Remuk aku por ki klawor. Klawor. Oleh gak seneng rumah tangga gak apa-apa. Are iki. Gel. Siti sandale kegeden jare dibalekno njaluk Lah jol. iku, ayo. Lah iku ya apa iku? Ayo kok tak baca lho hari iki. Iya, sadali Siti ya iki. Batali Siti ya. Aduh. Iku oleh kaya ngene wis aku wis dadi bojo ae wis. Ayo dhewe-dhewe ae. Dewe-dewe. Mangane kaya Heh? Berhasil ya? Berarti deyekul kono. Oleh mutopo oleh kanugrahan Gusti rukun Kanugrahan ambek iki bojomu. kanugrahane wungkul iki. Iki lah bojo iki bojomu ah. Ya perok ngono ya an. Masalah. Mangkane bogel kok bubu ijol. Lah iya. Iki bojomu tambahmu, Gel. Eh? Bojomu tambahmu. Pakde. Ngono ku Mbah Kong. aku kakekmu ngono. keponak ya, Pak. Keponak. Kok seneng nek kancamu mulai gegar otak. Ayo. Apa sih, Holo, Dik? holo. Aduh. Terus nama. Terus nama. Kon iki eman-eman wong wedok kok gak. Aduh. Wis. Terus nama, gak apa-apa, Mak. Kon seneng nek aku remuk oleh. Sepedane. Gel, Apa sih sayang? iki aku kok celuk sayang. Iya temenan lho. Iki aku kok celuk sayang. Iya bebek. Praene mendolo malih kaya ula dunung entrong. Sik gak kerasane duwe bojo ngene iki gak arep dibunuh ae. Barekan kon niku Apa? ya ngono didelok wong akeh. Bojo arep nomi ya kudu arep tuweke. Alot iki Lho ya digodhog ambek godhong kates tak campuri beling ngono. kon duwe resep. nanas kamu. Lah ya ojo pamrih ae kon niku wong Ya, bojomu ya pamrih. gati. Nek seneng nomi ya kudu seneng tuweke, ojo tuwek kate mbok ijolno iku lho. Tak ijolno. Wis Mo, ojo Aku nek kok ijolno aku mau. Aku Masa kok mambu bensin ae mendino. Apa? kate nang bukres saya aku. Lah apa nang bukris, Mak? Enggak toh. Ngijolno jerangkong iki. Aku dengkul. Wis aja geger-geger. Lakune kaya ngono lho. Ayo bareng-bareng nang tembong, Ya. delok lodruk pelita budaya.